Nggak nanem tapi ikut panen. Ayo kita bikin sambal terong penyet. Loh, hei Yuyu dan Kakang. Dino wingi kan panas banget. Dua bocilku ngereok terus. Yang satu pengen di rumah main HP, yang satu pengen jalan-jalan cari angin. Akhirnya ibu modus ngajak jalan-jalan ke tempat temen TK-nya anakku yang pertama. Lah nang kono kuwi anake iso dolanan, ibuke iso gosip ngalor ngidul, entuk bonus maneh. Panen 2 biji terong. Lah berhubung nang omah sayure ya wis entek, aku nembung njaluk terong. Daripada nang omahe kancaku ngasih bosok ora doyan padha dimasak kene, ya tak jaluk wae nang omahku aku doyan terong. Anakku seneng. Lah nek ngene kan sambil menyelam minum air. Ayo dolan untuk gratisan bonusan. Kali iki teronge arep tak sambal plenyet wae. Anakku request sambel Bu, tapi sing ojo pedes. Sing pertama terong dikumbah, iris-iris cilik digoreng nganggo api cilik, terus siapke bumbu brambang, bawang, lombok karo tomat wae. Tips pas goreng teronge, minyake ojo akeh-akeh, apine le cilik, terus diungkep dadi terong mateng ora kaken minyak. Menu ngene iki mbiyen hampir tiap pagi dadi sarapan aku pas zaman sekolah. Mama senengi masak sing simpel tapi anak padha doyan kabeh. Saiki aku kangen masakane mama. Lah malah curhat masa lalu maning. Sakwise lombok brambang bawang digoreng mateng terus disambel ya. Nek wis alus tambahi bumbu micin, uyah ben ana rasa-rasane. Lah mari terong gorenge mau dimasukke karo diplenyet-plenyet, ojo alus-alus ndak dikira tai. Oke, masakane mateng, mari madang yuk.